asraqal badru alaina faqtafat minhul buduru misla husni mara'aina hatu ya wajah sururi Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika anta samsun anta badrun anta nuru fauqa nuri anta iksiru ghali anta misbahus suduri Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika ya Habibi ya Muhammad ya Rusal Qafiqaini ya Mu'ayyad ya Mumajad ya Imam al-Qiblataini ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika mara'a wajhaka ya asnad ya karimal walidaini qadu khasobat wina yawma nusuri ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya salam alaika salawatullah alaika bismillah ilaika wal ghamat qad hadalat la sallu alaika ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala
وسلم عليم سر وأخفى مستجيب دعواتي ربي فارحمنا جميعا واعف عنا سيئاتي صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم رسول الله محمد اللهم صل عليه. Nggih matur gunging panuwun dumateng kadang grup solawat Assalam ingkang mijil saking tlatah Jaraan ingkang dipun pangarsani inggih Bapak Irfan. Matur sembah nuwun kadang-kadang grup solawat nggih ngaturaken wilujeng rawuh sugeng lenggah dumateng Bapak Ibu kakung miwah putri inggih menika para penderek pangombyong pinanganten saking keluarga agung Bapak Jumiarto dalah Ibu Wiji Purnawati lan ugi pangombyong pinanganten ingkang mijil saking Kiping Gondang Tulungagung. Bapak Ibu sagunging para rawuh inggih menika saderengipun tata cara ngunduh mantu ing panganten menika kawiwitan inggih kepareng dumateng kadang-kadang para sinoman juru ladi inggih menika paring pakurmatan dedaharan katuraken dumateng para tamu undangan pangombyong pinanganten saking tlatah Kiping lan ugi nderek angin kuyung inggih menika wonten paring lelipur kadang grup musik angklung New Armega nggih dumateng wong ayu nggih menika Mbak Via monggo paring lelipur lan ugi dumateng para kadang juru ladi para sinoman paring pakurmatan paring dedaharan wonten ing siang menika monggo New Arneta. Nggih Mbak Via, diucapkan selamat siang wilujeng siang. Oke, siap. Alhamdulillah. Ayo rodok caket kene to kok ya. Nggih. Kayak musuh wae. Oh, Nah, kok ya. Nggih. Mbak Via, monggo saderengipun paring lelipur, paring donga pangestu dumateng Mas Diva. Nggih. Dalam Mbak Yuriska, donganipun dos pundi? Oke. Selamat siang, selamat pagi menuju siang nggih. Dengan cuaca yang segar seperti ini diberikannya Mas Deva dan juga Mbak Yuriska. Saya ucapkan, ya saya ucapkan semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warohmah dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala pastinya dan juga selalu diridhoi di setiap langkahnya. Amin. Dan tentunya semoga segera diberikan momongan. Nah, Mbak Via menika ingkang dipun rantu-rantu kalian Bapak Woro dalah Ibu Sri. Nggih. Menika hadirnya cucu tercinta. Oh, nggih itu yang pasti ditunggu ya. Nggih. Monggo sinambi dedaran paring lelipur dhumateng para pangombyong sesarengan New Armega.
Seserangan You Are Mega Agungnya Indonesia. Barang libur wonten siang menika wonten ing ngundung manggung pengantin Mas Diva dan Mbak Yuriska. Selamat menempuh hidup baru. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Juar Mega. Basuka audio matur sembah nuwun. Yo. Wasik. Indonesia ada Robert Potret saking Wonokromo. Hati
Via. Oke, terima kasih. Sampun katur sik to kok Oh, ya ngoten. keseso lenggah. Nggih. Iki alhamdulillah. Iki Mbak Via ngaturi Nggih. preso dhumateng panjenengan. Iki piyantun sakmenten kathah menika nggih. Nggih. Rawuh mung siji, Mbak. Napa? Iki nderekne manten. Derekne Mas kematen Diva kali niki kali Mbak nggih. Yuriska. Nggih. Tapi pesenku kagem Mas Diva kali Mbak Yuriska. Mantune mriki mengke pun saged pun wantun piyambak lho nggih. Mas Diva mboten usah dipun derekne piyantun sakmenten kathah nggih. Nggih. Mengki sanuke melu mriku Lah nggih ta kaya nggih. Mbak Via, Nggih. menika karyan paring dedaharan para Nggih. sinoman juru ladi. Menika katuran foto mengke sak cekapipun dahar. Nggih, siap. Iki menika wonten Pak Bari sekalian. Nggih, Pak Bari sekalian. Nggih, nomor Pak- kalih. Pak Wasis sekalian. Nah, Pak Wasis nomor 3. Pak Ginanto sekalian. Nomor sekawan. Bapak Mingan sekalian. Lho, kok mengan malah mengan jangkar kancamu ngoten kok iki. piye kok ya. Ayo Ngeten iki. diambali pisan malih. Bu Yatini dan Bu Yuni sekalian. Nah, nomor 6. Bu Reni sekalian. Nomor 7. Bu Budi. Ini ki bapak napa Bu nggih? Lek Budi ki yang endi-endi nggonku, Ngoten. Tapi nggih mboten napa-napa Oh, ngoten beto. nggih, iya. Istri ini. Lah nana iki lho, belum pripun? tentu lek kalau niki kakung lho. Kok ngoten. Iki Nggih. terakhire karek tek piye iki? Lah nggih mengke Budi titingali nggih. Purwanti napa Purwanto? Lek Eh, Purwanto kan kakung. Nggih. Lek Purwanti mesti putri. Oh, ngoten. Nggih, nomor 8. Bapak Mursid Pak Mursid dan juga dan Bu Bu Ana. nggih. Bu Sayuti dan juga Bapak Pak Rodin Rodin. sekalian. Nggih, salajengipun. Bapak Fajar sekalian. Nggih, Mbah Slamet dan juga Santi sekalian. nggih. Kimah niku Ibu Kimah Ibu sekalian. Kimah. Leres Ibu nggih Bu Kimah. Kimah nggih. nggih leres. Leres Bu Kimah. Tiangnya wonten apa mboten iki? Wonten, Oh, wonten. wonten. nggih. Ibu Kimah sekalian. Nggih leres. Dalah Ibu Weti sekalian. Iya. Menika salajengipun Bapak Bapak Muryono Muryono sekalian. sekalian. Bapak Edi sekalian. Nggih, Bapak Tomo dan juga Bu Mami. nggih. Bapak Bakat dan juga Bapak Bakat sekalian. Sekalian. Nggih. Bu Bapak- Syahri, Pak Sari sekalian. Pak Sahri ngapunten. Ah. Pak Sahri sekalian. Salajengipun Salajengipun Mbah Mi sekalian wates. saking Saking wates. wates, nggih. Ingkang Bu- terakhir. Bu Chandra dan juga Rizka dan juga Angel. Nggih, monggo. Menika Monggo. asmane ingkang sampun kaserat kasebat. Nggih. Menika kasuwun paring idi pangestu kabundut gambaripun wonten Buat ngajeng. kenang-kenangan. Nggih, paring idi pangestu dumateng Mas Diva dan Mbak Yuriska. Mbak Yuriska. Monggo kalian ngrantu dedaharan lan sak cekapipun daharan monggo. Ingkang asmanipun kasebat kasuwun tumuju wonten sasana renengga. Nggih. Sak perlu kapundhut gambaripun. Gambaripun. Nggih. Nduk Via, Nggih. setunggal bokos tunggal rumiyin. Oh, Kersane ngoten. rata. Oh, siap-siap. Heeh, jangan mau tak tahan. Oh, nggih. Iki- Suruh membaca ini. Memperingan tugas Oke, saya. Enggak apa-apa. Monggo terima kasih Mbak Via. Nggih, Bapak Ibu sagunging rawuh dumateng Bapak Ibu ingkang asmane sampun kasebat, menika monggo paring idi pangestu kapundhut gambaripun wonten ngajeng sesarengan Mas Diva dan Mbak Yuriska. Monggo. Kalau wau wonten Mbak Via, sakmenika wonten Mbak Wilia. Nggih, monggo Mbak Wilia sesarengan New Armega Music Production. Nggih monggo dumateng kadang-kadang paring dedaharan dumateng para pangombyong pinanganten. Mbak Wilia sama menggunakan baju warna hitam. Mbok menawi Bapak Ibu ngersakaken paring sesumbangan lagu monggo sesarengan grup musik New Armega. Mbak Wilia. Kalau mau wonten Mbak Via, sakmenika wonten Mbak Wilia. Wilujeng siang. Nggih, wilujeng siang Bapak. Selamat siang. Selamat siang. Alhamdulillah. Nggih. Saged sowan wonten dalemipun Bapak Bapak Suworo. Suworo. Dalah Nggih. Ibu Sriyati. Kali Ibu Sriyati. Nggih. Wonten ing ngaripun punika
Bapak Woro Dalah Ibu kagungan kersa Nggih. netepi darmaning asepuh Malakrami putra kelawan putri bagus. Diva. Menika Mas Diva. Mas Diva sama Mbak Yuriska. Yesika. Nggih. Monggo Mbak Wilia paring Oke. lelipuran wonten ing siang menika sesarengan New Armega musiknya Indonesia lan ngaturaken gunging panuwun dumateng audio profesional. Nggih menika wonten Basoka Audio Sound System. Monggo Bapak Ibu ingkang asmanipun sampun kasebat wonten ngajeng menika kasuwun tumuju wonten sasana rinengga sasana wisuda. Inggih menika kapundhut gambaripun sesarengan Siratmojo pinanganten kekalih. Monggo kula bali sepisan malih Pak Bari sekalian, Bapak Wasis sekalian, Bapak Ginanto sekalian, Bapak Mingan sekalian, Ibu Yatini Dalah Ibu Yuni sekalian. Monggo kanca-kanca New Armega, are you ready? Pun siap nggih? Monggo. Mbak Wilia paring lalipur wonten siang menika. Monggo. Nggih. Saged nyanyi monggo lho Pak. Dipun sekecangan agenipun lenggah, agenipun dahar. Bali katuran foto sesarengan Ibu Rani sekalian, Bapak Budi sekalian, Bapak Mursid Dalah Ibu Ana, Bapak Sayuti, Bapak Roding sekalian, Bapak Fajar sekalian, Mbah Selamat dan Bu Santi sekalian. Monggo.
sekalian, Bapak Muryono sekalian, Bapak Edi sekalian, Bapak Tomo, Bapak Ibu Mami, Bapak Bakat sekalian, Bapak Sari sekalian, Mbak Mi sekalian, saking wates, monggo. Mas opo wis lali Selain musisi New Armega Musik, tanggapan wis nang ngendi-ngendi. Nggih. Ora peduli siang dan malam. Betul sekali. Kok sik sempat-sempatnya dodol es bolet gitu. Heeh, enek pilit mantap. Lah ya kok kira-kira kok anak jingkile es bolet ya. Ini kreatif juga buat teman-teman Armega. Nah, Mbak, niki mbok pilih Bapak Ibu ngersakaken jasa hiburan. Nah, menika kagungan kersa saged nimbali Armega yang beralamatkan di Jalan Mayor Sujadi nomor 23 Jepun Tulungagung. nomor telepone pripun niku 089 537 019 ya 0405 niku lek nomor teleponipun WA sakniki medsos kan wis sudah banyak kata sudah viral. Iya viral. Sakniki saged ngubungi mirsani wonten brandanipun IG. Ada IG kuwi IG-nya. Instagram kuwi alamatnya kepiye? Niki nih. Heeh. @angklung New Armega. Ada juga TikTok ini yang aplikasi yang Ono baru TikToknya viral. bareng. Ada. Masya Allah. Ya. TikToknya alamatnya apa, Dek? Ini Angklung New Armega masih sama dengan Instagramnya. Komplit. Betul. Medsos juga aktif. Ki tanggapan sedina ping 3 kaya piantun ngunjuk obat. Oke. Setunggal bokol setunggal, terima kasih Mbak Wilia. Waktunya dipun timbali malih urutan yang pertama tadi. Menika wonten Mbak Via. Ana dadi boyong apa to, Nduk? Nggih. Sinambi nggih menika
ngrantu Bapak Ibu ingkang kelawu asamanipun kasebat wonten ngajeng menika kasrat keluarga agung saking Kiping. Monggo ingkang dereng foto kasuwun kapundhut gambaripun wonten ngajeng wonten sasana rengga sesarengan Sriatmojo pinanganten kekalih yang berbahagia hari ini menjadi raja dan ratu sehari. Nggih menika Mas Diva putranipun Bapak Soro dalah Ibu Sriyanti lan ugi wonten wong ayu inggih menika Yuriska Aura Wijayanti menika putra saking Bapak Jumiarto dalah Ibu Wiji Purnawati. Mbak Via monggo sesarengan New Armega monggo New Armega dipun aturaken segala lagon wonten Mbak Via. Terima kasih Bosoka Audio Sound System. Wangsul malih bersama saya lagi di urutan yang pertama. Niki lagu niki mboten wonten sing pengen anu to menyumbangkan suara emasnya nih. Monggo datang ibu-ibu atau bapak-bapak. Monggo nggih. ngrasakaken Nggak apa-apa, nggak usah malu-malu. Nanti bersama saya. Iya. Monggo ngrasakaken duet kali Mbak Via. Nggih. Monggo. Atau mungkin setelah saya juga ndak apa-apa. Oh, ngaten kalau nggih. masih malu, ya kan? Biasanya ngoten niku. Sinten, Pak? Monggo, Oh, monggo. ndak apa-apa, Mbak. Warga dari Kiping, monggo Mbak. Ayo Mbak, apa tak jemput apa gimana? Ya. Wah niki Ayo Jan. Mbak. Ya Allah, lek Eh. cuantik. Cantik. Cuantik sekali, Mbak. Oke, nyuwun Nggih lewo. nyuwun lewo. Nyuwun Monggo. lewo. Piyambakan. Wong. Oke. Asmane sinten? Niken. Mbak Niken. Mbak Niken saking Kiping nggih. Saking Mercosari. Wah, jenengan sedereke, sedereke. Barangkali nanti pengantin berdua ini pengen nyanyi mboten napa-napa. Oke. Ndak wani mantene. You are Mega.
saniki tasik nyanyi. Mbak Niken. Tasik pindah malih pripun? Nggih lagune napa? Jenengan anu napa jenenge? Tari nika penabuhe napa? Napa lagune ngoten? Napa jenengan ninggal katresnan? Mbake penyanyi. Nggih. Jenengan sakniki mboten napa-napa lho niki mengki 3 penyanyine. Petro. Namung dibayar soto yo alah.
Nggih, napa? Yen seneng aja keladuk seneng, yen susah aja keladuk susah. Nggih. Wis ditiwongsone adicara ngunduh mantu ing panganten kawiwitan.